Iya, wis cita kok mandel. Ah, Angko to? Anggo. pasaran itu aneh. Nono. Rano. Yo ngadeg. Yo ngadeg. Ayo. Ngadeg. Sapi batuk-batuk sudah diberi komik sama peternaknya, tapi belum sembuh. Yo, ini sapinya baru sekitar 3 bulan yo. 3 bulan di sini. Oh, batuk-batuk toh. Nggak mau makan, ra gelem mangan. Lare doyan. Oh, Ini waktu. ini batuk ya nggak apa-apa. Iki baru 20 hari belinya. Oh, 20 hari toh. Orang ngeces toh yang penting. Ora. Sing penting. Lah mesti tok jak anu. Tok jak ngerokok, Mas. Sapine. Kok. Oh, tok jak ngerokok lho kuwi kerokokane iki. Dadi batuk. Iki meteng lagi. Lanang. Lanang mo? Oh iya lanang ya. Pakai apa ono anune rambutnya nang tengah ngidel ya. Apa apa kowe? Ya kan rambutnya nang tengah ngidel ya. Sontek ya di video aku engko Oh, jujur nih. kita kasih obat biar batuknya reda. Ini tidak ada tulisannya obat batuk loh. Anu nih dibalik orang Oh, miring, Mak. ini Kan diintek gini di mulai awal. iki mulai. Yuk kita suntik saja. Oke. Karek Enggak saya. karek ngedit sampean iki. Ya, ini saja. Tombol kok loro itu. Aneh. Balik. Ini kewali aja. Balik kok sing lunga sapine. Ngadep di openi. Ngombe iki ora kepian kok. Heeh, ngombe lagi. Satu lagi. Oke. Ben apa jenenge? Iya. Ini saya. Mesti umur. Hati yang. Entek. Mau ngasih apa ke? Akan hari beli ini kok. Pokoknya, Pak. Oh, Wah, iya. Bedane reo karo sale yo. ora bisa. Ngono, nek sale iki grup reok ngono. Oh, tak kira jenis variane. Jenis apa grup reok kali itu. Turun. Takut tapi Malaysia yo tuhan. Jarunya besar. enggak ya. Loro iki rega pira iki? Walu. Walu loro. 38 38 juta. Ya, berarti satunya lebih dari 15 juta. Iya. Jadi ya hitung-hitungannya ya iki sing 20 kae sing 18.
coba dicek, diperes, terus kayak ke tangan mopo tak cek tak lihat singkai bentuknya seperti apa. Sing liyane normal. Oh ya, Sing yang kayak rada bening. oh coba dicoba kayak kena. Hah? Berapa nih? Napa? Sing mersi kula mati urip kula kok, Mas. Oh nggih. Peresan delok. Yen tak ngerti buat pakai. Nggih. Ini sapi anaknya ini. Ini jenisnya crossing simental. Terus di IB Biasa. simental. Mboten. IB stroke FH. IB FH keluarnya seperti ini kayak simental. Nah, ini sudah berapa hari Pak Ki Pak? Jemuah nih kok, jemuah sonten. Oh, 1 minggu. Nah, ini sapinya ada keluhan, satu putingnya tidak mengeluarkan susu normal, yang 3 puting mengeluarkan susu normal. Nah, kita cek, kita obati karena kemungkinan mastitis. 1 puting weh dikasihkan di sini. Mau tak lihat yang nggak normal. Hati-hati, kelihatan dari belakangnya kan sudah kelihatan nek bengkak toh ini. Nggih, niku mboten kemek marahi jan. Oh, Dimek terus mengkal mengkal. kok. Oh, Nah, iki sikil kok standar kok. ya wes nek mekal berarti memang wis bener-bener lara. Rasa di Kesenggol di rasa di demok. Terus Tapi biasa. sing yang lainnya iki Lainnya gelem, normal. gelem di normalnya nggih, diperes. biasa kali di goceki Oh, bapake. digoceki. Nggih. Oh, alah. Terus sikile nganu mengkal ngoten. mengkal. Nggih. Berarti sing niku Sing buri belakang kanan, belakang kiri. kiri, sing iki yo, sing iki yo, iki yo. Niki lho. Nah, Oh, ya ana geseng-gesenge kuwi ya. napa niku tatu pangamal nggih? Ya tatung kok anu kayak betadin. Anu duwe betadin. Dereng. Mas mangke wis belum. Konangan aku ya. Hah? Konangan aku ada. Ada. Nah, aku lali ya. Ada ra nggawa kita. Betadin ono. Lagi kenapa iki? Eh? Kita disemprot. Betadine Oles. dicemprot ngene iso. Bisa. Iya apa kenapa iki? Lendung depan. Satu. Hah? Itu kalau gajah tukul itu lho. Gajah. Promo Pak Iwan. Iki gajah kita. Sing penting ora lara. Kok niku nggih. Empuk kok. Di sini kaya daging iki, Bendal kok. kaya daging iki. Yes, suntik. Suntik saja. Iki mres tunggal setengah jam pian kare mboten rampung. Mboten rampung, wis bulan Lah. nyangsang. Menurut Ning jare sapi nggih nangis Pak niku di Diapake? Anak ini jane nggih. Oh, ngono. Tanya aja. Iki api ya, ayu ya. Wong lanang kok apik men jenenge nggih. Heeh.